Ya Mbak Elis, Mbak Elis. Suara suling kumendeng suarane. Tule-tuli kepenaone. Dalu jeng Elis. Nggih, jeng Dalu, Mbak Limbuk, Mbak Cange. Wah, niki ten Mas Yudo, enak Mas Adi TB. Ah, salu jeng Dalu, Mbak Elis. Alhamdulillah dangu mboten kepanggih. Pripun kabaripun? Aduh, kula sehat. Keluarga wonten dalem? Nggih. Putrane nggih sehat. Kelas pinten lho sakniki putrane? Kelas tunggal SMP. Eh, ya ampun, masak. Seneng kalau kalian sampean gemes. Maksud dengan mau ngeriki kalian sinten toh? Kali rombongan mbak. Masuk wotan. Putranya derek nampo mboten. Mboten. Kowe iki nyapa? Apa toh? Ah, bocah kok iso seneng. Sampean ngarep ngendok kok piye tejane? Ngapa toh? Nyapa? Mbok ya kenalan ku sing apik biasa oleh adat ketimuran apa ora ngerti nek mbak iki putri Solo. Kowe iki sakit kangenku karo Mas Yudo, suwe ora ketemu. Suwe ora ketemu. Lah Suwira ketemu ke zaman, Mas Yudo, pripun pawartosipun Mas Yudo, nggih dangu mboten pinanggih. Bocah nek ora tau pendidikan adat tata krama duga kira ora tau dinggo ya kowe kuwi kok iso. Kenalanku mbek ora usah gawe basa tubuhe sing biasa. Lah nek awakmu kenalan piye njajal ndul gundul. Rupane kaya petelot 2B kok. Tongan mau jijer kaya. Ndasmu kok kaya ndok unta. Wah, Elis. Kaya ngerti-ngerti ndok kok ngendok lho. Sik nek pancen sampean ngerti kewan-kewan tak takoni. Apa? Kewan apa sing buntute 5? Wah, wah. Lah lah apa ya? Lah ya ora enak kewan nek buntute 5 ya ora enak. Ana Mas umume kan siji, ning iki kewan buntute 5. Apa? Wedhus. Wedhus. Wedhus kok buntute 5 lho. Wedhus sing nomere pira? 3-5. Kope pira? 3. Buntute 5. Wedhus kuwi buntute 5. Pengepul lo dilawan lele. Pak polisi ini kalau sampean cekel pak. Kalau nyapa kok nyekel. Kok seneng aneh kok iso. Piye njajal lo amlek kenalan piye. Nyuwun sewu Bali. Nama anak dangu buatan panggil nge. Engge. Lelo. Piye tau ki. Maksudmu lo piye. Kue nengkene jangkrik. Lah nengkene terus. Pus menengah lo. Anu kalau teng mriki niteh napa? Kula nite becak, Mas. Becak iya ampun. Maksudmu lebih maksudmu lho. Kaya aku ning kene, aku ning kene. Wis kenal kaya aku niku. Mau ngono ta maksudnya. Mbak Elis pripun kabaripun? Sae nggih. Sae. Alhamdulillah ya ampun Mbak Elis. Oh malah bodoh ndak karu-karuan kaya ngono ya. Penak tapi ngene. Tak ngono nek mang penak. Penak maksudnya. Rasane piye? Rasane ri-ri. Mbak Elis, dalem Mas Andi. Anu mangke wangsul kali sinten nih? Kali Mas. Kali Mas. Ya ampun, Mas sinten ta, Mbak? Mbak. Ayo kon. Lah, kaya ruwasa kok. Apa yo men? Bukaran duwe tata krama ngono kuwi kok busutar arek dindoki. Wong kenalan kok kaya mentok. Busutan dhewe ngendok ra metu-metu. Tembang-tembangan sing penak. Nggih. Dadi awake dhewe menghibur. Menghibur para warga masyarakat memberi apa wijene? Hiburan. Hiburan. Tontonan kalih ngengetaken Pak Eko. Pribun. Apa? Niki wancine musim pancaroba. Betul. Pergantian musim dari kemarau ke penghujan. Buat warga desa Pakel kene Mas, hati-hati oleh jaga kebersihan lingkungan. Ojo nganti kena penyakit demam bergairah. Kuwi gemar menggambar, goblok. Kuwi nyamuk kuwi Mas. Demam berdarah. Berdarah. Kuwi tak informasine dari Dinas Kesehatan Provinsi Kabupaten Tulungagung, nyamuk demam berdarah itu menggigit atau menyerang dari pukul jam 9 pagi sampai jam 4 sore.
9 pagi sampai jam 4 sore. Nah, mulane niki tak kei resep ben carane warga desa Pakel ora iso kena penyakit demam berdarah. Piye? Carane kuwi jam sing ning omah didol kabeh. Lah nyapa? Nyamuke ben bingung. Apa ngerti jam kan biasanya nyokotnya jam 9 sampai jam 4. Lah itu beripun gano jam kan bingung lho, jam piro iki lho. Awake nyokot ra iso mane jame didol kabeh lho. Iya dae pake nyamuk oke apal. Ora iso.